saksana aris kang ibu anggap dinartun muli dineken sajeroning kundang sarta sinungan parati dineken ing cacang klekan dirakang putra ariri kang ibu aris amos alam dateng ingkang siwi aduh anak isun atma jiwa amung sirah gusti terangin kerasi biang tadi ganti laning api ya gusti ngokas isun pengasirah aja lalik dan bisa mawisanira aja gagu kakenan diri lan pacuan nyok sirah kasengitip sukmanyati Syekh Abdul Qadir Amatur al-Sariat kami anaras pada dengaran ibu kaula apa kang ibu anaras pasurian usaha temutangis ya gusti anak isun sanak titipakan ing Widis Abdul Qadir Ahmad Darasila lampah hariri angga kokoja kana benan sesaing nalapinin engkang ibu nutungkul anak terjamin kori laras sampai kana putan kang terikam saksana saringkang warna putakilasi engkang ibu anak pungkul angan teks yang ini kori laris nampaikan putra ka ibu anak iliring tanpa kadilukin hatian alat nalikang dini Syekh Qadir sampun latureh lampai muli kepanggih lawan kapila punika kang tinuturi aja ing payamanan kapila kang tinuturi wassalamualaikum ibu kang tengene pangkali seperti kang bulan tekap saksana saringkang warna puja singa amo teling kalapo datang kau wadani latih penyanan di seorang ningali isun mari saking amadana isun tekan dinakan akhir anak malikang ibu urusan Syekh Abdul Qadir Mustafa yang desam dan dikasih Abdul Qadir mangkana isun tuningan ikarat arasawiji mangkana isun tetemu lawan bukan gawe wong lanang
sabina kami usus tinggali pada anda kang popina unikang sentuh turi sake kokal sama po atane sadaya tinggi wahdagalane pisan sekabeh tina jarahi deneng tegalkan